Sekar Kinanti Bantul Selatan. Sekar Kinanti memang untuk Anda Bantul Selatan sak jose. Alonso pelera milang meleng coba waspada no bocah kuwi gawa apa
milang eling coba waspada no bocah kowi gawa yo Sekar Kinanti vokal tambahi mas, iki mas make up ayo sok cek lu oke terima kasih mas operator sak jose yo yo bikin hati menjadi riang ayo yo Sekar Kinanti semakin di depan udah Tari selendang menurut irama berputar-putar menari berpasang-pasang pria gembira bernyanyi bersama ini tari selendang jadilan putri Sekar Kinanti yas ayo yo aduh tari selendang irama berputar-putar menari berpasang-pasang pria gembira menari bersama sialala la ini tari selendang sialala la jadilan putri Sekar Kinanti yo setopan putih-putih ning kuburan pocong tinggal tandul ning pos rondo kuwi jenenge kentongan
dijenenge kentongan. Yo yo ha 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 ayo yo. Ya oh Ya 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 oh ya ya oh ya oh ya ya oh ya yo Sekar Kinati. Molidin yo lo ya ya lo ya lo yo ya yo dos ya oh
Ya ya oh. Ya. Aduh, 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 aduh. Kurang-kurang jebulmu dadi pelampiasan Sampai bawah. jebule Asik, aku asik, mong dadi badute Diwasta gondeli tenanan sayang wis ora korang-korang sepulmu dadi pelampiasan ya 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 pamerke jebule aku kon dadi mantune Amin, amin, amin. Iya. Ya. Oh. Oh ya. Oh ya. Ya. Oh. Oh yo. Os. Oh ya. Ya. Oh. Os. Oh. Hỡi. Ya ya ah ah. Ya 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 oh ayo oh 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 Oi. os oh Ya hỡi oh. os yo Os. oh ayo oh oh es oh ayo ya oh Sekar nanti yo wegake wayai so Kasih jalan. iya sampai Oh ya. Eki ora melu Iya. Kelamit. iya semoga budaya teh
iya. Pratama kita. Yo kanca budal. Alon sok lena pangedamu gak. Oh. Ayo. Awas. Ya. Sekar Kinanti. Semakin di depan. Ya. Anak istri saya ada di mana-mana. Gemoy. Yo. Ya.
Sekar Kinanti. Oh. Ya, dikasih tepuk tangan buat konco-konco Sekar Kinanti. Saya sore kok saya gayang. Saya gayang, saya rame. Saya rame barang ya. Sebentar iki penontonnya mau tak hitung. Kepira? Tak hitung iki ketoke ana 30.000-an. Sing parkir kowe, Pak? Hah? Sing parkir kowe. Karo sik ning dalan. Oh, lah ngono. Dikasih yang gayang-gayang yang istimewa. Jarene koncoku sik omahe kono kae kidul kono kae. Kono kae ngendi? Dikasih yang istimewa. Boleh. Boleh. Masih bersama Sekar Kinanti. Bayar Anganku ngambara anembus mega ngitung lintang sesuap padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerina tak titipi hidung tetek lungitan rung-rungan kang lelang batan amu soro angnaken siwanggo tak kirimi layang iter tak samper keyangen sumiler para angkasa sliramu tansah pikir Rino wengi wayang beto atiku sing terno saumpama kapan boyong aku bisa gegap lintang gregot tindahing rembulan aku sabar kuwatir lan muntap sabar Sekar menggar ing ora kang cakar ngelak kang tanpa upama tunggu tumete sing tirta kanggo nelese lungko-lungko ketiga Sekar Kinanti pakai serangan laras bola sambatan semakin di depan Mas Tato wage kliwon gedrot asik anganku ngambara anembus mega ngitung lintang sesuluk padang rembulan tak goleki
ana ngendi si Panjerina tatetepe kidung teteking sejantung lelungitan lelungan kang rembatan ayammu sara anggraget jiwaku tak kirimi layang gitar tak sepirke angin sumilir ora krasa sliramu tansah pikir Rino wengi wawayangmu beda ati singa tirta saupama kapan boyo aku bisa gegem lintang greget endahing rembulan aku sampean kuatir lan muntap jabat sekar makan ning orang kang cengkar kelak jantan upama ngorong nunggu temete sing tirta Repetek hoya hoya si longko-longko ketika kanggo nelesi lungka-lungka ketika ya Caca ya ya nggih sampun Mas jimenangkani kitir sumilir apa nih iki oh mau sego penari ana sing njaluk lelakon tresno Mas boleh dikasih ya Mas ya aja lali barang lagu sing guyang-guyu kae lagu andalane ana meneh Apa? wajib Apa, Pantai Bu? Baron Ngongkong keri-keri ya keri-keri rapopo sik penting dikai lelakonmu Mak lelakonmu bareng sana ya Mak ya ora apa-apa dilakoni kok. Muni nasional leleng separo atimu lunga ninggalake aku saprene ana ngende paratmu lunga tanpa pamit ninggalke cerita sing pahit keracun batinku kepingin saret Lereng argo wilis dadi saksi nggonku nangis rasane ati kaya dikirim la neng kutha Kediri isih tak simpen neng ati janjimu nalikane sekar taji kaya somandal ing nyawa kang cinabut saka rasa kowe pamit lunga megat tali tresno rusak tali akrama kowe lali kowe citra kowe kepencut marang nafsune Dorjana tak leramke atiku senajan nyiksa batinku aku percaya marang Gustiku yen wis titiwanci jagat madangi ati
Pasar Kinanti Bantul Selatan digoyang ya. Minum susu murni nasional tereng. Sikat Mak Linda asai. Separuh hatimu meninggal inya. Samprene ono ngendi baratmu lunga tanpa pamit ninggalke cerita sing pahit kerajut batinku kepengin jeret Lereng arga wiles dadi sakse ngonku nangis rasane ati kaya beres ning kutha Kediri isih tak simpen ning ati janjimu nalika ning Sekar Kaji. kaya semendaling nyawa kang cinapet sekaraga kowe pamit lunga mekar tali tresna rusak tali agrama kowe lali kowe citra kowe kepincut marang nafsune durjana Tak laremke hatiku senadyan kesiksa batinku aku percaya marang Gustiku yen wis ditiwanci jagat padangi hatimu jembare samudra pangaporaku susu ra apa ya Mas ya nggih pripun niki lagu mlen apa pripun Mas Tatu Mas Tatu hah gembok ati lagu ngendi kuwi gembok ati aku ya lagi krungu iki ya dikasih apa lagi Mas salah lagu meneh apa piye poin tarik dikasih yang istimewa lagi. Dikasih apa iki? Oke. Sik marai istimewa apa? Apa nih? Nadane dhuwur tenan. Engko nek gedhuwuren kok anjlok bareng-bareng. Oke, boleh. Oke, cah cilik ngerti. Siap Mbak, tenan lho. Lah kok kowe midone ngarep tok ora melu goyange akone sapa? Akone Pak Lurah. Ngomongke Pak Lurah, Pak nyawer sindeni. Kudune heeh. Yuk dikasih lamunan.
terbit angin ratri tansah nganteni satyon rajang telenging ati angan-angan tumlawong suwo ing wengi sepi tansah hangranti tekamu doh yayi sikat yo aso bagus ake nyedak ning sandingku nyawa manise esemu gawe rame rasaku tantrame hatiku ayo bakat tresnamu sayangku Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang cahyane bulan sumunan oh yo ya yanti sliramu kang dadi lamun sekali lagi yo Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku ing sliramu Yo. sayang cahyane bulan kang sumunan biaring taman yanti sliramu kang dadi lamunan Yati sliramu kang dadi lamunan ya pripun mana tuh? Dulung ngeriin? Nggih, Oke ayo, yo, tarik. 3, 2, 1, sekar nanti wayahe ayo so ha Iyo, yang mana yo iya selamat datang untuk Bunda Lia. Ayo Bu. Om Tri. Oh, sak keluarga sebelah. Pak Jentit loloba wong mati ora apa mateni bocah yen urip sregep ibadah sregep ngibadah oke iya bali sa Jalotong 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 Jalotong
ya oh ya os ya os oh ya ha oh ya ha oh ya ya ha oh ya ya ha oh ya ya oh ha ya oh ya ha oh os ha oh os ha ya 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 Berekete ya kau siap kerampak iras sesarengan sayuk rukun rame-rame karyo agawe samakno siap kolak irasa sarekan ayo rukun rame-rame tatang gawe iyo yes oi iyo lolot abras aneh mas iyo ya sembuh iya GWS ya yo yo iya sam Robi ya iya mas asok jarwo ya lagones mati alabo ragara rama jarweng jalma ya larama jalma tan koncetan jiwa rama sekar pisang ya lakones pisang sesaje ing karya iyo awas oh Sikro nayaka ngayahi karya pakaryaning praja kumregut jengkon bangsa taliwonto manunggal setya dampya dina ngasre swarane gumuro samya regut ngarsa estu pada dawuhnya sang nata sajuro juru ngayahi karya Rama genas-genas carane ya larama bebasan tanpa ukara ya mas ketunge ya larama atmaja nata rahwana Sikro nayaka ngayahi karya pakaryaning praja kumregut sengkon jamco taliwonto manunggal setya dampya dina ngasre swarane gumuro samya regut ngarsa estu pada rawuhnya sang nata sajuru juru ngayahi karya Udus
maju ayo bareng enggal maju bareng jangka ojo nganti salah cumangka cumangka yo ayo cumangka maju maju ayo bareng enggal maju bareng jangka yo ayo bersatu yo ayo bersatu maju maju ayo bareng enggal maju bareng jangka yo ayo bersatu yo ayo bersatu maju ayo bareng enggal maju bareng jangka yo ayo bersatu yo ayo cumangka maju ayo iya balisa he ha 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 hey Wudus balisa iya GWS GW saksek
Ada Cinderella. Request apa lagi? Iki mau nasi request ya. Ini mebel berarti. Lelakonmu nih mah gimana? Lelakonmu meneh. Request lelakonku kabeh. Rungono mah. Tak rungokke ben. Iya nomulo sliramu wis tak ature golek bojo sing tresno kaya penyanyi pungkasane sliramu digawe lara ora murung saiki ne dadi rondo. Kabeh iki wis kebacot ibarat bubur ra bakal dadi sego mula ketut ku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Iki ora perlu digetuni janjiku biyen aku sago ngenteni yo dadi jodohne ora kena prawane teni randane ora nyono sampean sabar ngenteni ning Terima kasih Mbak Edi. tresnamu tulus lan suci kaya penyanyi sing tak suwun sing gedhe pangapurane adem tresno kebojoan selawase. amin ya Allah. Aja ditiru yen sing kaya kaca to. Ora hen Wis padha wong loro ngono wae. melu-melu. Lelakone iki. Lalalala. Sakno. Rungono genti, Mbak. Biyen mula sliramu wis tak ature. Ya. Golek bojo sing tresno welas sejati kaya Mbak Heni pungkasane sliramu digawe lara. Terima kasih, sayang. Ora murung saiki ne dadi rodo. Nanging piye kabeh iki wis kebaca ibarat bubur bakal dadi sego mula ketut ku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Mama getun ora, Mak? Blas ora Oh getun. ya wis getun nek kae. Lolo.
iki ora perlu diketoni janjeko biyen Mbak Heni sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak ngenteni Mbak Heni asik ora nyono sampeyan sabar ngenteni ayaya triramu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane adem tresno bebojoan selawase Andom tresno bebojoan selawase yo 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 jajal ya ya Ya, terima kasih terima kasih Mbak Eni sehat selalu rezekinya lancar ya Mbak ya Amin. Beres tenan. coba ya turu Mas Tatuk tuh. malah kamu kenapa ya Mas makanya nek nyambut gawe iki aja ngomong mumpeng banget to lho Saben dina dinyangi yo. kan ini makanya gue bayarin bu bener babe tetep boleh sambatan ngarang gini pripun nih Mas lagi mau mboten oh tadi saya iya 3, 2, 1 sekar kita nanti Yung Bantul Selatan Oh oh. ya pisan maca Quran lan manane Kaping pindho salat bengi lakonana kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat pedhangira ingkang luwih kaping lima dikir wengi ingkang suwe Allah Gusti Pangeran kijabahi ya ha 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 gede ombake gulung gumulung ora kendhat saben wayah ora ana jalma kang nyata wani semrono kreta kencana dadi titihane pasuryan dewa ora ana kandhike katon sumunar pokok yang semakin rager dewa bisa ngeteake Roro kita Kanjeng Ratu ing tlatah segara kidul Rara kidul kang jumeneng ing tlatah segara kidul
Yo. Iya Mas Adam. Oh ya. Krincing suarane prajurit muda wis anggem prang lumayo nojo kalangan swara tambur anggiring lumantar antariksa pecut samandiman ambedah bola dinawa krincing suarane prajurit muda wis anggem prang lumayo nojo kalangan swara tambur anggiring lumantar antariksa pecut samandiman ambedah bola dinawa. Semburat layong sore ana langit sireng kulon katon endah sesawangan skoro kidul pantai Baron Kuilan aku sakura lungguh jejer sesandingan prau sampan bosan darat laras entaheng kenangan aku ora bakal lali nalika marang kowe ngucap janji setia marang aku kucap ing latimu muga-muga ora lamis tulus saka hatiku aku ndonga aku ora mentolo gawe lara lan kuciwane ati iki kan nyawiji prasetya ing janji mring sliramu kekasihku sampai akhir hayatku aku ndonga
semburat layong sore ana langit sirik sapa penak nah sesawangan segara kidul pantai baron kowe lan aku saloro lungguh jejer sesandingan prau sampan gosandaran laras indahing kahanan Vedika kenangan kowe aku ora bakalane alika marang kowe ngucap janji setia marang aku kucap ing hatimu muga-muga ora amis tulus saka hatiku aku ndonga teresik eloku nasi dadaku Hoi. aku wedi sliramu Yo. mikir aku ya dene katresnanku tulus kanggo aku ora mentolo gawe lara lan jiwane ati iki kang gawe prasetyo ing janji mring sliramu oh kasihku sampai akhir hayatku oh kasihku yo terima kasih Bunda Lia panjang umur selalu ya Bu ya ini sikil aku ya ini iya mendingan sama dua iya yang mana ya lera-lere yuk dipilih eling sira manungsa temenana anggonmu ngaji mumpung durung ketekanan mulai kat Werkudara gambare wayang Abimanyu ora iso ngabur ayo kanca padha salat sembahyang kanggo sangu ning alamku Cak ya.
Telit Sego karena dolan Injek kae motore mabur Jejer jarak sebelane Ojo nyekut bareng wae Timen awet ora kandhut benange Oh ya Ya buka sisi bos Iya mas Ayo teh Iya Ya sembuh Iya Ayo mana rumahnya terlalu cepat kau pergi meninggalkan aku sendiri. Ayah, tak bisa aku ingkari, tanpa engkau hidupku terasa sunyi. Terima kasih Mbak Dino. Terima kasih. Ayah, orang nyanyi gue. Dengarkanlah. Dan teringat saat kepergianmu, ku taburi bunga mawar untukmu.
sendiri. Ayah tak dapat aku ingkari, tanpa engkau hidupku terasa sunyi. Ayah dengarkanlah. Dan teringat saat kepergianmu, ku taburi bunga mawar untukmu dan berdoa untuk melepaskanmu. Ayah, berlinang air mataku. Dan teringat saat kepergianmu, ku taburi bunga mawar untukmu dan berdoa atas kepergianmu. Ayah, berlinang air mataku. Aduh Rama, Ibu ngapurana aku yen ono salah lan luputku. Tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada. Rino wengi ra lali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa. Muga enggal pintu paring pangapura, urip tentrem ayang uga kanthi mulya. Nganti ana anak wani marang wong tuwa, yen nganti ana sewu siji sing wani. Nganti ana anak lali marang wong tuwa, yen nganti ana sewu siji sing wani. Suwargane donya ana sukune wong tuwa, wong kang suci gedhe ganjarane. Suwargane donya ana sukune wong tuwa, wong kang Suci gedhe ganjarane.
saking yuta nglawan raja rai sing ngasta pusakane pacut yaye saman diman prabat sing prang puput sing obat rong alas roba Eyo hae yo hae Eyo hae san saya rame Eyo hae Eyo hae. Eyo hae Eyo hae. Podo sakti negarane yo Ayo dong, siapkan dirimu. Iya, jeladang, jeladang. Pong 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 pong. Cak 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 cak. Cak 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 cak. Ha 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 ha. Cak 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 cak. Pong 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 di pong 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 di. Pong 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 di pong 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 di pong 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 di pong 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 di. Oh, oh, oh.
Nggih kliwat gedruk mobil yang ini pun kula ngecobakan. Kirang nuju Prono lan kirang Subosito kula sak kanca gembang sami. Lan mobilnya saged manggen malih ing sawekdal punika malih. Matur suwun, matur suwun, matur suwun. Salam budaya lestari budayaku.